Mas, mas, minta menu ya. Wirujeng sumping, mangga. Erek beserek, nyong, sing di iki. Kaya genek, iya. Larang pisan. Duh, eh. Aja ngomong ngono ning ngarepe bakul ya, Cuk. Wis gak apa-apa, wong kene lah gak ngerti basa Jawa. Aku yo mudeng basa Jawa. Hah? Hah? Jenengan Jawi? Jawi. Aja mentang-mentang wong Bandung gak iso basa Jawa, kowe-kowe iso ngrasani wong liya, Mas. Aja ngomongke wong nganggo basa daerah. Iya, Mas, iya, Mas. Ayo, Mas, pesen iki lho. Iki sing enak sing ndi, Mas? Enak kabeh, Mas. Hah? Ya apa sih, waktu itu aku malah jawab ngono. Iya. Tambah bingung ini saiki. Ya jelas saya mas, sampe bakul. Aku tau, budak magal. Iya larang. Yo aja nih larang mas, tapi yo. Gak ngono. Enak kabe. Iya. Kan ayah naon, iya teh. Tapi ngelir teh, Pak Leke. Oh, siapa sih wong iku? Jadi ini kalau ngerasa nih wong nganggup basa daerah. Saya yang bertanggung jawab di sini, ada apa ya?